الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا. أتريدون أن تهتدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Ayat ingkang pitawas niku wau ayat tentang nilai etika, tentang akhlak, tentang sosial, ayatnya cekak tapi mengandung banyak nilai sing luhur tentang etika ni wong kepada wong ayat ini nerangno nek wong ngurmati nek awake dhewe ngoten niku cara aturan Quran awake dhewe diperintah supaya ngurmati balik minimal padha kaya nek ngurmati atau syukur-syukur bisa luwih. Ayat ini nerangno tentang wong nek kepada wong dicaosi kehormatan ucapan salam. Dia jawaban dari Kanjeng Nabi kautus ucapane wong Arab nek sing apik niku nek kepethuk padha muni debat oleh hayya Allah. Muga Gusti Allah maringi pitulungan. Mula ucapan hayya Allah niku nganti saiki ning budaya wong Arab cek berlaku ucapan apik. Hayya Allah ngoten niku cek berlaku nek bahasa pasaran tapi ucapan sopan iku nek pondok iku boten enten tapi nek bahasa Arab boten. Begitu Kanjeng Nabi pun kautus terus diajarno ucapan sapaan nang kepethuk sing luwih apik timbang hayya Allah yaiku ucapan salam. Salam sing sesuai nek diaturno Kanjeng Nabi ya salam sing saniki dianut tiyang-tiyang Islam saniki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh niku. Nek hayya Allah muga-muga kowe Gusti Allah maringi urip dawa ning sliramu. Tapi kandungane jek mulya salam. Mergo nek urip perlu karuan salam, karuan tentrem, karuan ayem. Jadi blokone ucapan pembuka omongan utawa ucapan sapaan nalika ketemu wong iku ora ana sing luwih apik timbang salame wong Islam iku ora ana. Pamane selamat pagi Pak, selamat pagi Bu. Kan ora nyakup engko awan piye? Awane gak selamat to. Lah nek selamat siang
Lah kok sore piye? Sorenya selamat ora kok. Nunggu aku. Bahwa selamat malam kan ora kantel lah sesoalan piye selamat ora. Nek assalamualaikum. Selamatan semoga selalu tercurah menempel yang seragam kabeh iku luwih apik lan luwih lengkap. Mungkin bahasanya sangat lengkap. Lah nek dhewe salame Kanjeng Nabi nek awake dhewe disalami wong assalamualaikum. Ngoten niku sing maca salam niku sunah nek kepada wong. Bawane kepada Allah. Wong maca salam niku sunah. Tapi menjawab salam itu hukumnya wajib. Nek wong akeh perlu kifayah, nek ijen ya wajib baca lebih. Oleh jawab minimal padha ambek nek salam wa alaikum salam assalamualaikum. Ngoten tok awake dhewe nek jawab minimal padha ambek waalaikumsalam. Luwih apik nek tambahi waalaikumsalam warahmatullah. Lah nek muni sing pertama iku ana warahmatullahi sunahe sing jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hukumnya jawab niku wajib, tapi nek wong akeh wajib kifayah. Cara aku salam ngeten iki wae. Panjenengan sing jawab sak nek nggo sitok-tok niku ya wis gugur kabeh wajibane. Tapi menurut malaikat ini duwe iso mangkel menapa dipisah sing raja pengen kok dulu kan salam koyo ngono gidhek kae kan dadi ora oleh kok fadilah jawab. Terus kandungannya salam niku sepisan salam keselamatan katentreman kedamaian sing selalu senantiasa nempel. Jadi ora pagi tok, ora siang tok, ora sore tok, selalu muga-muga tercurah siramu. Kedua, rahmat itu sering tak terangke kasih sayangnya Gusti Allah. Jadi niki termasuk enten korelasinya hubungannya karo ayat niki wau nggih. Rahmat niku sing dadekno perkara apa wae angel dadi gampang. Perkara sing panas dadi adem. Rahmat niku sing dadekno Raja Iskandar Dzulkarnain iso nembok gunung loro gede-gede dienggo kunjara Yajuj Majuj ning Azerbaijan Persia. Gunung loro dhuwur-dhuwur ditembok aku cara sik sak dhuwure gunung. Dadi ana gunung loro dikene tembok loro kunjara Yajuj Majuj niku ya golongan manusia tapi ora manusia. Turune Yafis bin Nuh, Nabi Nuh. Iku isane jebol sampe nek sampe kiamat. Niku isane kaya kono ampoe Iskandar Dzulkarnain ya mergo rahmat ning awal juz 16 niku qala hadza rahmatun mir rabbi. Ngerti ya para masyarakatku aku iso gawe tembok cara besi semene dhuwur semene kandele iku mergo rahmatan mir rabbi. Mergo kasih sayange pangeranku sing diparingno aku. Dadekno iso nembok fa ila ja wa rabbi ja'alahu daka somben titi wancine nek wis bakal tumeka janjine Gusti Allah. Yajuj Majuj bakal iso bedah jebol tembok sing dumadi saka cok niku. Angger urung wayahe ya dikeroki terus jane temboke iku dirongi terus. Angger bengi dirongi, angger biar wayahe dan subuh oleh meneh. Ngoten niku selalu ngoten tembok Yajuj Majuj. Terjadi saka cok besi niku, besi campur tembaga timah. Setinggi gunung sing sak dhuwure niku wae. Niku kunjara Yajuj Majuj mergo rusak. Sanggupun sak kepethoke dipangan. Cerita riwayat sebagian orang mati yang dulu di anak saya itu nek mati dipangan sak balane. Jadi sebenarnya boleh nek sampai di kiamat.
Saya membuat Iskandar Quran kita di rahmati Gusti Allah. Nabi Khidir iso ngerti sak durunge minarah. Ya, mergo rahmati Gusti Allah sing dicakupno ning salam niku wae. Ya ning surat Kafir akhir juz 15 niku. Nabi Musa golek wong ataina rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Ana wong sing luwih alim timbang kowe Musa. Awene rahmat lan awene ilmu. Jadi barang terima kata rahmah niku wau. Niku kandungane wah ampuh ka gila-gila. Kanjeng Nabi iso suwabuan lemah lembut. Mergo rahmat. Wa bima rahmatin minallahi lintahum. Mergo sangka kasih sayange rahmate Gusti Allah. Kowe iso lemah lembut ambek santri-santri umat Muhammad dawuh Gusti Allah. Sahabat iku santrine. Ambek wong kafir-kafir ya iso lemah lembut najan cara kene dimatak-matakno terus dipisoi diedane-edano dianggap dukun dianggap tukang gorok dan perlu nanti diberingkali waktu diuruki kotoran didoni. Tapi Kanjeng Nabi mergo rahmat mula lintah iso berlemah lembut. Mula carane ngajak mergo lemah lembut tapi di dalam waktu mulai pertama jadi nabi ijen wong Islam sitok Kanjeng Nabi tok. Selama 23 tahun kurang lebih kabeh Mekah Madinah mlebu Islam. Mergo lemah lembut. Jajal nek keren kasar utawa berangasan disidin dengan ayat itu sambungane wau. Walaupun tafadzul ghalidul qalbi nek kowe keras kasar berangasan atimu atos lan faktu min haulik minggat wong arep kabeh. Nah, tadi kena dipakai biaya kok dengan iso omongan lekak, tapi gak kabeh wong. Ya nane wong iso merasa nyaman. Mergo rahmate Gusti Allah, awake dhewe sering diarno salam, rahmate diturunno, terus lemah lembut. Kanjeng Nabi lemah lembut. Kanjeng Nabi menang wae wis kaya dakwah. Mendel niku ngendikan Kanjeng Nabi kaya dakwah. Mergo wong nyawang ajae Kanjeng Nabi niku lagi nyawang wis bungah ilang susah. Nek Kanjeng Nabi ngendikan kabeh wong sing krungu cek wong mukmin cek wong kafir. Ora iso bantah lan iso nyalahno. Mergo ngakui kebenaran sing wong mukmin saya kandel imane lan kaya-kaya rakean mutiara sing berhamburan di mosok miyos saka tutuke Kanjeng Nabi. Nek ngendikan sopan termasuk wong kafir niku mergo gengsi ngampe-ngampe karo ayat Qur'ane Kanjeng Nabi. Nek ngendikan sopan. Mula wong ajak-ajak nek kaapian. Carane kudu apik cara Kanjeng Nabi. Carane ora santen lali kalbi rajian kowe. Gendho kowe neraka kowe griaji dasem kowe. Ayo malah dasmu dhewe dimarani pisan kok kiyaine kok. Dadi amar ma'ruf kudu cara makro perintah ajake. Kaya tau gak terang kaya caluk bis karo caluk tiket. Monggo Surabaya Jakarta bis api ngene Bante. Bis sae iki kowe full anu karaoke wonten tempat kok. Monggo kesane mungkin wonten bonuse snack murah iki. Ngoten iso menarik. Pokoknya kernet bis narik ngajak tumpangan nyelok ora berat tempilingi kok bahkan ibu nomor kayak tempilingi itu kan gak sakuan bendo-bendonan ya ngajak tumpang ayo melaku enggak itu kan berat bener kok mbak-mbaknya ngono sih ngajak ngomong ngade biaya bisa PRT potongan rambut jaji omongan pelekal bekuk kowe ngono aja apik kudu mundur cara aja apik kok wong ngambil jaji neraka jaji malaikat dasmu dhewe sing peketan anak kiai iki soalé malah bendalan kiai iki soalé tak nyanyi malah
Angger pisan ora kiai, ya pisan terus santrine piye? Santrine ra malah bosone basa pitik, basa cempe, basa kebon apa. Santri kok kiai kok misoan. Misoan nek pas mono sing bisa, sak nggon-nggon bisa, nek sing bisa kafir dicocok-cocokno bener. Nek sing ngomongan kafir ora ayat di mana cocok bener. Itu tentang salam. Jadi ayat ini ayat tentang salam kita terang di sini. Lah salam itu sing apik sing sesuai hadis Kanjeng Nabi. Ora aneh-aneh saiki ana sing engkek terus nyekel niki. Assalamualaikum waalaikumsalam. Ora dosa ora salah, tapi ini ngapur gaya tok ngono. Waalaikumsalam, engko suwe-suwe tambahi waalaihinna ngono. Engko enek-enek walaihim ra. Suwe-suwe tak subhanallah Allahu akbar. Nek tak salah sing gaya-gaya kono ta Pak Budi. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi taala. Ora dosa kok salah mboten, tapi ora sesuai mek sing diajarno Kanjeng Nabi. Nek salam sing aneh-aneh gak wajib jawab. Nah itu ayat itu nang tafsir neng sawi ono neng oke. Jadi salam sing aneh-aneh ora sesuai hadis Kanjeng Nabi. Assalamualaikum waalaikumsalam. Engko tambahane walaihinna. Engko suwe tambahane walaihim. Engko suwe wallahu akbar kira salah to kira. Enak wong sing tau ngaji dua ya nek assalamualaikum. Pokoknya bersalam aneh-aneh ora sesuai. Salam pol tapi tetep assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niku salam Kanjeng Nabi. Jadi yang aneh-aneh itu gak wajib hukumnya jawab gak wajib. Kalau dia jawab warahmatullahi taala, masih ngono bae kan ono ya Pak ditahu. Waalaikumsalam ya ono. Ono nang berapa salam dalil la innallaha yuhibbul witra. Ora ono Kanjeng Nabi ngajarno salam bolak-balik ping 3 ora ono. Gusti Allah ganjil nyenengi ganjil iku bab wiritan, bab zikir, bab apa-apa. Mulane tasbih ping 3 subhanallah ala ping 3 sunah. Ora kok terus salam ping 3 kok sing jawab kesel bolak-balik salam ditindakne ngono kuwi wae. Ora ono hadis ora ono. Di salam saya apa ya salam saya diajarno Kanjeng Nabi. Wis lengkap nyakup rahmah, nyakup barokah wa barakatuh. Barokah ya Allah sama al barakatu ya ziyadatul khair. Jadi gua maknai langsung plek-plek gambaran terang kandungan ayat sini. Barokah ini tambah-tambahi keapian. Yang tahu ngaji dede ya Pak Budi orang ngaji dede. Tambahkan lagi ngebeso ya barokah itu ya ziyadatul khair. Tambah-tambah keapian dalam aspek apapun. Neng awake dhewe nek sehat iku anggar jenenge awake sehat barokah. Iya kanggo nglakoni keapian muengi. Guriga ora sakit-sakit. Ayo kan ngaji kan. Aku sibuk apa sing delok itu. Aku kuwi acara iki. Acara. Kuwi kapan barokah dari sehat iki. Oh, dia barokah dia satu wae. Nek ukuran anu siapa yang ngaji kamu kabari ya. Nah ini berarti barokah sehat. Kok cakap barokah ayo nek aku udah jagui. Ayo kamu bari jagui dong. Gak barokah berarti yang pengen kok dimulakoni anak dong. Gue artisnya ayo ini nyampe ya. Iya jam biru gak ada barokah. Nyampe ternyata tidak usah bakal jadinya kalau jadinya kalau anak kotak waktu lunting kalau itu mulai gulainya sing lebok neh makan kan gulainya sing 2000 makanya politik sing 400 banyak nyawer tahu 2000 tolong lagi kalau lagi ngoten nek harga yo ijo kok mbene biru nek ijo nek berarti jarang sing akal jarang aktif lah khusus sudah orang kotak selama tu abang ki lebok neh apa diceblono katanya barokah berarti yang berada ini hidupnya berarti itu sikutan tok apa jadinya mobil
gak berkah duit kan aku lakoni akeh anu kuwi pokoke pakalane barokah iku ziyadatul khair agar duit lakoni apik enteng barokah enteng kok ning digo enteng iku marung jek barokah marung gak kok nyeneng wong barokah nyawon gula sing ayu wong niate kok jariah ngurangi lho nek jariah jajan jariah luwi kaya nek nang kotak kunting 100 ae kira luting 100 untuk orang yang barokah itu sudah ada tuh sehat ya entengnya di ngelakonnya apik bodoh ya entengnya di ngelakonnya apik artinya waktu suka orang kabeh gue pinter no anaknya dipinter no babakan sing iso usaha nang dunune akhirat ini barokah jenenge yang penting tak ora digo mobil digo utara digo jeep nek wong pinggir alas aja akeh wong jenenge nek mobil saiki ora patek enak oleh saiki ora enak karena wis enak ya bare nek mobil sik yo sejarah nek balang men sik anggere entenge nggo sikutan ambek iya yo ora barokah nah pokoknya artinya yang gede duit entengnya kok gue ngelakoni apa ya barokah anggere entengnya gue sanggur nih tadi ya ora barokah ora patek tau salam tengane mau dimaknai saya ya diterangno hadis sing urusane kaya iki boleh Bismillahirrahmanirrahim wa idza huyitum bi tahiyyatin hayyu bi ahsana minha aw rudduha wa idza huyitum lan nalikane dihormati sapa sira kabeh diuluk salami ngono ya kena bi tahiyyatin kelawan penghormatan mulane nek tafsir langsung ditafsiri nganggo kaan naku ilalakum assalamualaikum jadi kaya ya diucapno ning sliramu assalamualaikum nek sliramu diwehi penghormatan ucapan nalika ketemu sugeng rawuh pinara utawa hayya Allah nek Arab yen saiki sing kae assalamualaikum fa ayyu monggo balaso sira kabeh hormatono sira kabeh bi ahsana kelawan ingkang luwih apik minha saking tahiyat awruddu utawa balaso sira kabeh ha ing tahiyat dadi iki aturan ajaran Islam nek awake dhewe diperlakukan apik mbek wong iku fitrahe manungsa, lumrahe manungsa, ora usah dikokoni kudune yang harus ngapiki. Ana wong diapiki ora balas ngapiki malah ngeleki, berarti ora patek wong, mungkin dudu wong bergereta. Kaya mangkang bae kadang kala nek wis mendoro diapiki, suku iku nek dipakani wis mendoro. Kadang diwe mangan rong dina telur dina seminggu iku iso mendoro eling selawase nganti taun-taunan. Ning wong nek wis ilang jiwa manungsa nek kadang kala ya iki 10 taun niku sing apiki ketok elek sedina wae 10 taun ilang lak ketok. Ketokne ali. Ali tok kita rumasane kok. Ajarane Quran nek diapiki wong yo hayu bi ahsana minha iso hormat sing luwih. Beri dia penghormatan apresiasi yang lebih. Kula Gusti Allah ngajarno kon ihsan wa ahsin kama ahsana Allah ilaik. Wis lampah berbuat apik ora ning wong sing apik kowe tok. Sering ae ora nang wong sing gelem wae kowe tok, kaya wong buah nek gelem wae nang wong sing tau wae. Kaya wong buah lho. Buah kula wis kula kaya wong buah. Tapi ajaran Quran kalau berbuat apik termasuk yang wong sing ora nabi ilang kok nabi. Kaya ini Gusti Allah ahsin kama ahsanallah ilaika. Kaya Gusti Allah ngapiin nek manungsa cek manungsa
taat utawa duraka. Lek manungsane iku apik utawa kaya temborok, diapiki dhewe madhal kabeh ya diwehi ambekan kabeh ya diwehi merpati sendelo kabeh. Dadi awake dhewe diajaran kon berbuat apik nek wong liya iku kaya-kaya Gusti Allah ning ngapiki ning makhluke. Artine berbuat apik ihsan. Ihsan iku sak dhuwure adil. Mulane nek jumbahan niku nek khotib kabeh tutup kabeh biasane maca ayat innallaha ya'muru bil adli wal ihsani. Iku adil sik lan ihsan. Wis budi dhewe sampe koma iku. Dan nyawa kita wis do ngantuk. Budi dhewe do ngantuk ora kono wae. Nek khotbah suwi kan do ngantuk. Mule piye wong khotib ora kono. Terakhir biasanya kan Mbah, kamakin yang kata mawas niku wae ajeng perkara ya amru bil adli wa ihsani wa ita'i qurban. Niku sing akeh jamaah sing batas surgae supaya ngantuk. Enggak ada wis bar makan. Nah, tetep salah iki gaweane wong sing pinggir kae. Ngatur kadang nanti dibuka ora tahu ya jujur nek ngono. Kayak wong pinggir dhewe loro kae yang mulai kadikala. Wis bar komat tahu kamu kan beda bilang udah muanti waktu sing khotbah wae jumlah menengah iki mau piye tidak turu kudune mau aku jumlah kan disolawati menengah tanteni wah terus kaya wong Arab kan aku khotbah pas dia ora solawat wah dadak usuk nek turu lho ya ora batam ora bohong. Ini OTP pinter ya. Ragu-ragu pun orang selawati. OTP lulan-lulan tuh. Kamu selawati itu kan? Lu tak urung nggak terus batang cuma ya. OTP pinter ngaji langsung gana. Alhamdulillah. Alhamdulillah amat langsung dulu. Jadi ihsan itu sanjuri adil. Ayo lah diikut itu. Inna Allah ya untuk adil kuat. Nah, ayat Quran juz 14 surah Nahl. Nek adil itu dadi kapal pisan plok, males plok niku adil. 20.000 balik 20.000 itu adil. 20.000 balik 5.000 dolar itu adil. Niate karena nek dua mau sedekah apa-apa. Ku dalu nyate jariah. Enggak ora tahu mau nyate jariah. Sing akeh yo bare mau untuk ditakeh tapi padha merbelu yo mata yo kae tamu irno ora berani itu ya sing akeh ora gelu ya kawin mane kabeh meh ora kabeh lah meh kabeh wong kan bare wong ora alhamdulillah mesti ana belune wong kae yo dhisik tak gua rokok pres iki malah ngilang. Oh gawe yo dhisik 60 kilo, beras 20 kilo, balik sak kilo ora. Makane ra melek. Lha untuk rezeki sak birang-birang ado kudu mlek. Dadi nek gua sapres gawe sapres jenenge adil. Nek gua sapres jenenge mangpres, lha kuwi jenenge ihsan. Cara gambaran sing gampang dipahami lho. Ihsan itu sanjure adil. Ora tau buai blas tapi dibuai terus. Jenenge ihsan. Wong bapane aku dulu ora tau blas nang ndi wae. Wah dibuai terus. Ya digawe buai. Ora emoh dibawe ya. Iki jenenge ihsan. Lah suwe ra ono akene wong jaya sing ora dadi jaya. Sing akeh ora dadi jaya. Dicampuri ngedumel sing paling gak nang wehno gak tak iku gak dumel. Nek gak ngene iki modal tenan itu mak lorong tuwe makane iki masane ya kok piye labi api lemari dirusakno sawu-sawu tenan takok iya ora. Lah sing di omah yo ngono wis ape ngomong mangan iki monggo padahal modal nek gelem kabeh restu berarti terus ngono sing niate golek
ruwet wong mulai jenenge wong Jawa piye kok enake nang kene iki nang Indonesia nang Arab lah enak jenenge wali mah modal dhewe ora arep kakek wong nah iku kok dadi ihsan niku sak duwe adil ayane iki nek diapiki wong minimal kon nabi sebandinge padha dadi salamnya assalamualaikum ya jawab waalaikumsalam paling gak nek iso ditambahi waalaikumsalam warahmatullahi aja Nabi tahu disalami sahabat assalamualaikum aja Nabi mesti jawabnya diluwai waalaikumsalam warahmatullahi terus enak-enak sahabat soalnya assalamualaikum warahmatullahi jawabnya diluwai waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh terus sahabat ana mrene assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh aja Nabi jawabe waalaikum ngoten tok nah kok jenengan kurangi jenengan bilang jawab lah wis pol kaapian sing mbok jawabno wis pol mulai ya muga balik semono kok nek diramu kabeh dadi intine dalam jawab salam itu awake dhewe hukume fardhu kifayah nek mau akeh nek izin wajib sing salam hukume sunah nek ana wong ning dalan mlaku ana wong linggih sing sunah maca salam hukume sing liwat sing linggih wajib jawab nek ana wong pas sepeda ning dalan nyalek wong mlaku sikil sing sunah maca salam sing numpak sepeda sing mlaku sikil wajib dijawab ngono mau nek salame gak aneh-aneh nek salame aneh-aneh karo waalaikumna waalaihinna ngono iku gak wajib hukumnya gak wajib dijawab nah dan kita berasa sama apa yang kita kesuwen jadi tak maklumnya kan Nabi ngajarno ucapan sopan sapaan mesra ketoknya sederhana tapi nek dimaknakan kandungannya pertama salam kedua rahmat itu kalau masuk ke kasih sayang Gusti Allah sing tercurah sing menungso nek menungso sing dadekno menungso iku mau katon hibat digaya mahara kaya Raja Iskandar Dzulkarnain iso sak kelelapan ke jagat wetan ke jagat kulon iso bahasane makhluk apa wae wis Iskandar Dzulkarnain iku perkara mergo rahmat Gusti Allah Nabi Khadir iso ora sadurunge winara ijek sugeng nganti saiki mergo rahmat tapi sugeng uripe Khadir niku ora kaya uripe manungsa lumrah uripe wis kaya malaikat ora dahar kaya dahare wong suci nang alam mata boten Nabi Khadir Nabi Ilyas niku cek sugeng sing Nabi Khadir jaga lautan jaga banyu Nabi Ilyas jaga alat jaga papan-papan sengkerang iku setahun pisan ceritane iku borok riwayate setahun pisan iku kepethuk ning gone Hijri Ismail nalika tanggal 9 Dzulhijjah nalika wong wukuf ning Arafah niku kepethukan ambek Nabi Ilyas Nabi Khadir ketika jagongan Hijri Ismail kabar kinabar terus suwang-suwangan itu kepisahan sebelum pisah bareng-bareng maca donga sing sering tak ajaran niku bismillah masyaallah la yasuqul khaira illa Allah bismillah masyaallah la yasrifu su'a illa Allah nganggo syok la yasrifu su'a sing la yasuqu nganggo sin nganggo qaf bismillah masyaallah makana min nikmatin min Allah bismillah masyaallah la haula wala quwwata illa billah niku tuwane Nabi Khadir lan Nabi Ilyas nalika badhe pepisahan sing urip ning bumi kalih sing urip ning langit kalih
siji Nabi Isa ning langit sabloho kali Nabi Idris ning langit sabloho. Uripe ora uripe wong ning iki mampu sego mangane buah mangane pamboten uripe kaya uripe malaikat. Sumben nek wis ning alam noneh kaya manusa oleh. Dadi niku wau ucapane Nabi Ilyas kali Nabi Khidir nang kok berdoa nek Khidir Ismail nek tanggal 9 Dzulhijjah. Dadi awake dhewe jawab salam hukume wajib, sing salam hukume sunah. Ganjarane akeh sing wajib. Nek jawab dosane akeh sing ngarang jawab. Nek ijen ora jawab, nek akeh sing jawab salah siji iku gugur kewajiban wajib fardu kifayah. Mahayu bi ahsana minha aw rudduha. Dilasike inna Allah satamane Gusti Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben suci-suci iku hasiban kang ngitung kang metung. Dadi Gusti Allah iku nang amale kawula sing sepira wae sekecil apapun iku ora ana sing kliwatan mesti dihitung. Kok lunting 500 ning kotak niku tetep sampe diketok dulu kok semene kae iki. Balasane napa Gusti iki biyen ketahuan polno ji kodok lunting 500. Dadi sampe nang akhirat niku kalau dina disebut juga dina ketun. Cek wong iman, cek wong kafir ketun. Sing wong kafir ketune dituturi kiai kudu lama ora percaya kaya ya kuwi saiki gembok kaya ngene. Sing wong iman ketune. Lho, biyen 500 roti kan kuwi sakmene iki. Kok malah aku dikali nyemplung 6 juta. Ya dane sepiro akeh ketune ngono. Ya tenan, ketun tenan. Biyen kok iman apik. Anggur metu sing abang tak lebono neh. Metu biru ya tak lebono neh, regane metu ijo ya tak lebono neh. Jek metu kuning jek dilebono neh ngenteni sing metu sik kuwi. Tapi ora kena sia-sia Gusti Allah. Ala kulli syai'in hasiba. Ora bakal ana sing kliwatan. Dadi mbok dienggo apik mbok dienggo elek ya ketok apik dituduhno kabeh. Nek biyen jaman wong CCTV dhewe cara kejelasno ngene iki jek kurang paham. Mosok aku nglakoni apa-apa wong wis atusan taun apik ketok. Lah saiki jaman CCTV iki saiki dhewe sing CCTV umpamane wong nang dilak kok wae dileboni wong umpamane wonten tangga sing mlebu di sawah. Nah, udah ini jam 3 mlebu omahku murah aku hati-hati lho tak bukakno piye. Jam 3 tanggal iki dina iki ya saiki iso selak. Nek jaman wong CCTV dituturi masalah rekaman iki kan ora pati percaya kalau saiki sawise ngaten iki. Apa nek CCTV ne Gusti Allah. Aku semut rumet sak jagat iku ketok kabeh rasane Gusti Allah ora ana sing kliwat mesti kabeh. Amal kita sekecil apapun sing dicoblokno nang ndi wae awake dhewe ngantek wis lali. Dadi nek lakone apik aja dieling-eling. Apik dilalek-lalekno. Sing lakone elek wae dieling-eling jare aku. Eleke dieling-eling aja apike wis dieling-eling. Dadi tentang hisab niku nek saya tidak omah awake dhewe hasibu al-husakum qabla an tuhasabu. Nek abisare dieling-eling awet politik mulai esuk nganti saiki mau aku sing lakon apa wae petong dhisik awake mulai jam 5 mulai aku sing tak lakon kok ngedusi bedetku sik ora subuh sik banten yo begitu wis biasa tak ini wis mepet terus subuh aku jek nyekakno mobil pakan pitik sik rada subuh sik subuh kok ngantek wis tekne nggo-nggo dimapuro yo begitu neng
wayang ning sawah sing dieling-eling perkara sing dilakoni sing kurang apik mboten niku dieling-eling dadi nek ditambah nang istighfar nang bae sae mboten niku iso dadi panggung dosa kaya hadis dawa kalau maca istighfar nek aku sae kono wudu kowe wudu ya Anas bin Malik kalau tidak sehat ngoten nek guru wudu maca istighfar kok kowe ku mati diitung mati syahid nek turu iki ngoten wudu nek bisa kalau maca istighfar nek bidang Sayyidah Fatimah nasihati Sayyidah Aisyah kowe nek turu jelani kalau kata Al-Quran se kalau nggakno wong mukmin lan mukminat sak dunya lha pripun kula lakoni Nabi nek kata Al-Quran niru kata Al-Quran kuwi tegese maca surat Ikhlas kulhu kaping 3 kuwi fadilah kaya sak kata Al-Quran betul surat Ikhlas iku sulusul Quran fadilah kaya seperti Quran. Lan nek bunga tiyang mukmin sak donya pripun kowe njalukno istighfar kanggo wong mukmin lan lanang wadon sak donya astagfirullahaladzim wa walidayya wa jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat niku padha karo kula jenengan bungahno arwahe wong mukmin mukminat sak alam donya niku nek besare salam niku nek ape mlebu omah nggih dhisik. Kalau maca salam teh enek wong nek enek wong niku hubungane ambek surat Ikhlas tafsir dia iki lho. Ana wong usaha kok mau sekek terus ae nang usaha iki pegawe kok jejer duwe terus iki libur nganti jadi kula gawe kok. Nek cocok mbok yo rugi wae bane. Ini ya wis sampe mlebu omah maca salam enek wong nek enek wong nek enek wong kowe maca salam marang aku terus maca surat Ikhlas sepisan niki enek ning tafsir surat Ikhlas tafsir Sawi juz 4 piye ya ora bacaan itu sama maca salam nang aku assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh iku nek enek wong nang rumah terus maca surat Ikhlas sepisan niku terus selang beberapa waktu wong sowan alhamdulillah Nabi dan iki usaha kula sampun gampil muga-muga ana salah kata niku ceritane kita mboten ora biasane tahu ngono ora ora dicit kan semono lho iki aku ora butuh kok iso sing butuh diek niku bantah ae saiki akeh mainan bantah main tugasane juga nanti inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba. Jadi nek wong salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek assalamualaikum wa ala ibadillah sholihin. Terus assalamualaikum ayyuhan nabiyyu sing niku. Sing assalamualaikum niku gune-gune akar ya mboten aku. Tapi aja jereh ae wong maca kuwi lan gune akar. Pak RT anak hubungan gak warnai pula ketemu dia mungkin kalau perkara sih bedanya bukan kecobakan yang sungapan ini diwacana biasa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wah berdua nih penting lama apa ya gitu tapi kawannya tetap mention budi tapi jerih nah itu balik yang isu dia nanya dengannya aja orang tentang isu, nek isu juga gini telah mentah-mentah kan tidak ada Kanjeng Nabi bahwa saya berkompeten dadak sing viral di buku lah dodok-dodok enak macak pocong gobek sure itu dia tidak buku surat jelas saya ngomong ora jelas saya nyampe ora jelas saya ngono ya ora jelas meneh malah dirungokno isu sing ora jelas meneh malah pocong sing tahu dicocok bondonane iki sapa to ya ora ono. Cocok bondonane ana ing diletok wae. Gendengku iso nakur-nakur ya ning diletok. Nang alam ora enak. Duit yo apok iso nyedot iki nang diletok. Nang alam ora enak duit sing apok sak dunya kene ndi kon. Wis kon nyucup aku kabeh ngono juga ora iso. Ora iso.
Mau dibodohi surat jelas mau percaya. Inna wa ala kulli syai'in hasiba kabeh. Amale kula jenengan dek gedhe dek cilik mesti bakal diketingalake kabeh. Ora usah dibeda Gusti Allah wis metu. Dilajenke ayat saben jure. Allahu la ilaha illahu. Niki ayat tauhid. Ayat tentang keesaan Gusti Allah, ayat tentang keimanan Allah baik Gusti Allah. Iku la ilaha ora ana pangeran iku maujud illa huwa kejaba Gusti Allah. Gusti Allah iku zat sing ora ana pangeran kejaba Gusti Allah. Ora ana sing oleh dipatungi ditunduki sepenuh hati sepenuh jiwa kejaba Gusti Allah. Ora ana sing oleh sing diwedeni sak putuhe kejaba Gusti Allah. Ana wow. Kaya syaratnya sregep. Ibadahnya sregep. Tapi artinya ora pati tunduk ning Gusti Allah. Artinya ana sing tunduk ning bojo. Artinya ana sing tunduk ning bose, artinya orang sing tunduk cek ibadah tapi cek nyembah waktu percaya ambek nggon angkat ngoten niku jenenge nyeputake Gusti Allah. Kuwi piye dosa wae musyrik iki dosa. Musyrik kasar dan musyrik halus, musyrik kasar dan musyrik halus. Musyrik kasar sing nyata-nyata pokoke nyembah wae nyembah kayu waktu nyembah brahala musyrik kasar. Musyrik halus ya numpang nyembah bojone. Njaluk apa wae wis njaluk bojone kudu dituruti, ngono iki nyembah bojo. Nyembah dhuwit, wis pokoke penting dhuwit, enak-enak penting tutupno apa bayari ra melu ora bayari kok tinggal ora itu. Nyembah dhuwit, bawane BLT sana BLT. BLT nang desa. Kok mulai kata wae itu. Ana ada anggur mulai kata wae tidak pernah cara nek ngono kalau mulai melok jamaah kok ngenteni dhuwit kan duwe coba pas utare ora padahal ora ora dhuwit lho jane sik dhuwit tapi kok kelancangan lho ora kok hangus kok kelancangan wong kok tinggal nggur kok alo antri tinggal kok alo ngenteni iya antri dhuwit engko bareng jadi foto nek aja nek kok ditambahi nek kan gak ngasar barang kok gak tambahi 300 ora ngasar ya lah sing penting tambah dhuwit ya ngono nyembah dhuwit nah nang kene ya kaya nyembah Gusti Allah njebut lebar dhuwit wong sing kawir mane aja kakean awor sing mane sing kawir pedhot kaya layangan pedhot lho iso mencelok. Lah, pikir-pikir apa ini? Jujur tapi enggak seneng kamu sering dibuka sesuatu. Bakokan ini. Angger suwe-suwe apa tak awur kesuwen ora awur para malaikat itu di setan nah. Malah sebenarnya bisa-bisa ora apa. Masih terus ono terus berarti to piye? Rumasane Gusti Allah ora iso ngidoni sing wek. Ditinggal. Yo Gusti Allah maha sugih. Jadi la ilaha illallah terus ayat tentang nerangno sing diuli dawuhi nganggo tauhid nganggo tauhid nganggo tauhid. Tauhid itu kata penekanan penguat, artinya hal yang diterapkan itu pasti bagi orang mesti terjadi. Laya jema'an nayati bakal ngumpulake temenanan sapa Allah untuk sira kabeh ila yaumil qiyamati mari dina kiamat la ibahale ora kemamangan iku maujud fihi ing dalem dina kiamat. Gusti Allah pasti jadi pasti sungguh benar-benar akan mengumpulkan kalian semua sampai dina kiamat. Jadi pertama sebelum manggon yang swarga dan neraka kumpul sik nang suatu lapangan ombo jenenge mahsyar.
Masa niku bahasa Jawa diterjemahkan oleh Jawa enggak berkumpul, tempat berkumpul asal yang suruh itu mengumpulkan kumpul sak panggonan sing wambane ra kaya ana watese jenenge maksa ora ana undukan gunung, ora ana jelokan doan, ora ana wit-witan buatan bumine mae bumi rupane kaya sloka kaya perak. Dadi wis ora bumi iki diganti bumi anyar sing wambane ra elok, ora ana doan, ora ana jenengan, ora ana wit-witan. Dadi lek surah Ibrahim akhir juz 13 yauma tubaddalul ardu ghairal ardi wa ba'dhu lillahil wahidil qahhar. Dino kiamatku dinone bumi diganti nganggo bumi sing dudu bumi iki bumi anyar. Terus padha ngadep ning Gusti Allah sing Maha Tunggal lan Maha Perkasa. Diganti bumi anyar sing monggo ora ana watese kaya-kaya. Wong mulai Nabi Adam ngantek sing terakhir urip somben kumpul dadi siji. Dek wong pirang atus miliar lho Allah. Nek sing saiki urip penduduk donya kan kira-kira 7 miliar sampai 8 miliar sing saiki urip. Wis nek mana kabeh setahun bapane udah dadi 9 miliar lho piro. Nah, wis mulai Nabi Adam ngantek sing terakhir urip somben kumpul dari siji neng panggonan siji pare panase disane pano kaya srengenge iku dhuwure guru sak mil nek masak diterangno sik ora srengenge nek swarga ora srengenge lah saiki srengenge sing adoh berjuta-juta kilometer wae nek aman-aman wah nasi sik kaprasan paling juara ning panasan nomor siji mikirnya ya isi motor lain sing ngumpuli nomor loro wajib lomba jaket kulitnya paling kuat deh kalau repot aku mengangat semangat kalau latihan nak kono berat terus sampai naik kono tak malaikat kan akhirnya susah tak cek gotokat karena kono wis rekoso kan kene wae aku mundur siapa mbok panasin nah wah sama lobane ngecok napasane ketemu anak gue betah kumbayang wajan iki harus rekam kabeh ambekan mbek ngono kabeh sing utang lale yo ora usah nek ha ngono iki ora ben direkam niate apa dhek lah heeh yo ngene anggere nek kuwi ya sing kok ndak usah seneng dilale lah iki wong terang yo eksel wis tayang lidah wis suwe nek lah lesen ini dah seneng orang maju kok ya tetap dicatat apa barokah berapa apa itu barokah pokoknya sing lewat kuwi utang ora kok utang duit terus utang budi sobatnya apik liwati apik sing tau ngantuk iki panas-panas yo ya isi kopi jadi wajib anggere jadi diliwati aja untuk subsidi terus tenang aja. Laya juma'annakum mesti bakal dikumpulkan tenanan yang dino kiamat. Sekilas aja kalau kayak maksa kuwi pokoknya butuh kabeh umure nol kabeh. Sayyidah Aisyah kuwi kancekno bocah kuwi kaya anu guyu cemikian jare saiki guyu cemikian mosok jero aja bener piye koteng-koteng karuan. Bisa sebenarnya kalau pakai moe di dunia apa kuwi wong ora sempat mikir wong liya nyawa wong liya mikirna awake dhewe punya paingan karuan nek apa niku nah kalau judul murid kayak padha kira-kira 30-an tahun wong sing lakone elek lagi neng aran maksa niku wis krasa mergo dene nang kono wajahe ketok peteng ireng wujuh yauma idzin musbira nang surah Abasa wa Tawalla dibagi loro ana beberapa wong sing wajahe saat itu ketok putih berseri dhahikatun mustabsyirah ketok guyu mesem bunga-bunga wadah bersinar
Terus enek satulungan wa wujuhi yaumaidin 'alaiha ghabarah. Terus enek kelompok sing wajahe wireng kaya bleduken ora wani ndana tarhaquha qatarah. Dadi kaya bleduken ngeri wedi mencekam poteng. Niku lha iki umul kafaratul fajar. Wis ketok yen calon cilaka mbek bejo iku lagi ning akhirat wis ketok. Engko kepethuk batore nek lagi ning masar iku urung ning hisab, urung ampir ning timbangan. Iku wis ketok bejone. Mau sing apik-apik ngene iki, sopo yen ora padha rangkul-rangkulan iki ning masar iki. Padha berbahagia. Wah, kowe ketok nggiat nang ngono. Dia sih kok nggak ada produk bunga-bunga, mereka bakal bahagia. Terus kalau saya lele itu bodoh dulu sahabat. Nenek ayat surah Asy-Syu'ara juz 18. Famalana min hamim, famalana min syafi'in, wala sadiqin hamim. Ini surah Asy-Syu'ara itu. Sobek nasibku iki padha bunga-bunga ngono. Roh bathure sing ning pasar wis padha rangkul-rangkulan. Ambek teman akrabe. Aku ora ana sing nulungi aku kaya ya. Wala sadiqin hamim, ya ora ana teman akrab, ora ana dulur sing setia. Cilaka temen ya iku ngerti kancane padha rangkul-rangkulan. Dadi sing tau kepethuk padha bunga-bunga. Wah, piye bahagia lah susu. Enak itu. Piye bahagia Pak itu. Alhamdulillah yang bahagia pada senang-senang. Buat aku sing bentuk-bentuk sing ora gelem tobat iku padha sambat-sambat sampe ning ono. Malah nang Syafi'i sobek nyonya tenan ya. Buat aku padha bunga-bunga seneng-seneng ngene sik nang kene. Aku ora duwe wala sadiqin hamim, ora ana kanca sing akrab sing ngatek aku. Terus muni-muni falau anna lana karrotan fanakuna minal mukminin. Ini aku dibalik nona sediluk ngono ae kesempatan aku iman neh iki watongane ngono kuwi kok kita dibalik nona padha digasan neh wong ateke nek ayat dibalik-balik nek masa iku ora ana balik ana sing ngalami dina sedina suwene kaya 50 tahun sedina ngadeg jejer ora nanti apa iki ora enak ate ora ahli ora percaya nang surat Al-Ma'arij juz 21 ta'rujul malaikatu waruhu ilaihi fi yaumin kana ma'udaruhu khamsina alfa sana. Jadi ada malaikat tumudun terus kumpul nang pasar suwijine dina sing kira-kirane migdaruhu khamsina alfa sana 50.000 tahun sedina iku. Iku khusus kanggo kafir tapi ngerti ayat itu para sahabat padha gumun khamsina alfa sana ya Rasulullah. Wa qawilah kok kaya ngoten dawuhe dawane dina niku kados mundir kasane Kanjeng Nabi tak terang bola-bola sifat hadis niki ben kula jenengan mantep nek wong mukmin bakal gampang. Walane Kanjeng Nabi terus jawab nganggo sumpah walali nafsi biyadihi demi zat kang aku ana kekuasaane innahu la yukhaffafu 'alal mu'min dina iku kanggone wong mukmin bakal dientengake hatta yakuna dicepetake disedhiluake hatta yakuna akhaffa 'alaihi minal maktubati sehingga luwih enteng luwih cepet timbang wektu salat maktubah yusolliha fid dunya sing dienggo salat nang dunya biyen ning dunya nek subuh to nek zuhur sak duhuran kira-kira ana mangan ibadah. Mboten enten. Benar. Ini ben sedilu ngono ya. Lah itu berarti lu trik kagak biasa. Jadi suwene orang kulis suwene mau salat sama waktu nang dunya. Ora terus nek salat disedilu ngono. Jadi nek nang masar ben sedilu ngono.
artine sing ngrasakno 50.000 taun ngadeg nang pasar iku wong kabeh wis ora iso mati mati nek ngadeg kesiksa dhisik kaya semaan aku ki manggone ning gua ning pasar ora sing jembar sing ora ana watese kaya wong sak donya mulai Nabi Adam nganti wong sing mati dhewe kumpul dadi siji padha bingung padha njaluk pengadilan nek njaluk pitulung nek Nabi Adam ora iso dibiyen melanggar mangan aku ngerti kok terus nek Nabi Nuh ora iso aku dhewe anakku ora sing keduga ning Ibrahim kan lho sing Khalilullah ora ya aku dhewe tau ngapusi kamu cukup tak gowo tak kono barang akhire singkat cerita terus ana Kanjeng Nabi terus sujud ora anak kakane angger loro diparingi hal sing janjekno kepenakan umat didhawuhi Gusti Allah Muhammad iki ora wayahe sujud wis angkaten surahmu boten Gusti cara sejawane kula boten badhe ngangkat kula yen jenengan dereng maringi pitulungan kangge umat kula sing padha bingung iki terus Gusti Allah dawuh sing disabut sepurane nek ora Tuhan iku wala sawfa yu'tika rabbuka fatardo Gusti Allah bakal maringi pangudmu nanti siramu ridho ora protes nanti benar-benar ridho tenan Nabi terus matur idzan la ardo wahidun min ummati binnar ya Rasulullah nek mboten kula boten ridho nek salah setunggal umat kula enten sing mlebu neraka Gusti terus bar niku Rasulullah nembe ngangkat mustakane jadi Rasulullah nek harisun alaikum nek memperjuangkan kita semua ini dunia nanti sampai ning akhirat kula paling bejo sing cedhake Rasulullah sampai sing akeh wajane selawat luwih akeh lek maca donga selawat nggih boleh waman asdaqu minallahi hadisa waman iku sapa to asdaqu waman lan sapa to iku asdaqu bener minallahi timbang Gusti Allah apane hadisan hadise pengendikane sapa sing luwih bener timbang pengendikane Gusti Allah ora ana mergo sing dikendikane Gusti Allah mesti benere mesti dumadine nek ngendikane wong akeh ndobore akeh sing ra bener wong ora iman yo sok dhewe sok tempe wongane dicak dhewe dari dira lagi gula bine wonten iku wong sing nanti iman nek iman kok insyaallah ana di buku sing amanah menira seperti Kanjeng Nabi lajenge ayat sore fa alakum fil munafiqina fi ataini ayat niki sebab bedune teko kepengaruh ucape wong munafik ana sing ngaco iku nek sebab nusule kuwi bisa diterapno nek zaman iki nalika Kanjeng Nabi wong munafik iku mengaruhi ngajak meruntuhkan perjuangan nalika perang Uhud wong munafik ambil wong Islam sing tipis-tipis akhirnya terpengaruh sing wira balik lagi berjuang wong 300 sepertiga dari seluruh lakukan lah wong munafik sing ngaco-ngaco itu akhirnya memisahkan diri wis ngono wong sing iman dhewe terpengaruh berbeda pendapat wah wong paten piye to bagian ngono kok paten iki yo wong maca la ilaha illallah wong sing rusak kuwi rusak menurut temen dadi geger dhewe wis sing elek iku sing munafik iki ngaco meninggalkan sing wong iman akhirnya pecah dari dua pendapat cara kene ngene ben gampang memahami ana wong sing tukang ngaco rasa melok-belaan berjuang ngaji ade kejar berarti ada rohan ada usah saya belum mulai enak meleset ngerau goreng cepu goreng sawah udah tekno akhirnya beberapa orang terpengaruh bahwa 10 orang 20 orang gelem melok orang kudu sakor laku jadi bisa saya ini cek gelem jamaah ngaji
cara kene wis gampang dipaham iku terpecah neh pendapat wah jape wong eleng ngono mumpung ora selamat sing siji kudu ngono bapak yo ora usah ngono niat apik ora eleng akhirnya padha pecah dadi dua golongan sing mensikapi wong bengkel mau dadi sing wong elek wis dipisah mbek Gusti Allah sing wong malah bantahan dadi dua kubu antara mendukung atau enggak mendukung ini kira-kira persisnya seperti ngono dadi manane siji dhisik ayate iki diterangno famalakum famalan iku krana famalan iku utawi ing apa laku iku tetep duwe kita kabeh fil munafiqina ing dalem wong munafik bi atai tawirong golongan Allah ta Gusti Allah iku akasa wis mulak ya Allah sapa Allah wong munafik lima kelantaran kasab bukan bodoh lakoni sapa wong munafik jadi dipertanyakan di Gusti Allah tentang wong sing berbeda pendapat mensikapi wong munafik sing memisahkan diri dari golongan mulai itu mau kan terus berbeda pendapat ini apa ono wong munafik terus cenderung memisahkan diri ora apa kok malah kowe padha bantahan sak balamu fi ini dadi rong golongan dadi nek tafsir disebutkan firqata ini dadi rong golongan sijine nek ayat iki sing sak golongan pengen muateni wong sak tatanan pateni sing sak golongan ora wong yang maca la ilaha illallah ora oleh dipateni mantek sekali jadi mensikapi wong sing musil wong sing jahil wong sing mendor-mendori perjuangan terpecah sikapnya terus dimulai Gusti Allah didhawuhi Gusti Allah kena apa kowe jika wong kok nanti pecah dadi golongan walau atasan bima asa Gusti Allah kuwi ngersakno pengen misahno wong iki saka golonganmu kowe diselametno saka penyakit sing bakal ngrusak perjuanganmu ora iki Gusti Allah mergo wis nakdirno kok wong kuwi awor lah. Wong kuwi bergabung lah. Segala perbuatannya ditolak Gusti Allah. Artasa wis Gusti Allah wis nolak yen perbuatane wong mau terus sampai dipiat disingkirno. Mula aja terpecah kabeh satu niat dua niat dalam perjuangan. Wong sing wis nikahake ora usah mbok pikirake ora usah mbok goleki titik temune kenapa kok ora gelem melok perang melok perjuangan melok kok ben nape soken kan dia undur-undur diri ngoten mawon tidak ada perjuangan kebaikan ora usah ngiki sing rame ya ben melok ya apa aku itu napa kok karo sira kabeh angkatu ing yen sira kabeh man ing wong adalah wis nasarake sapa Allah Gusti Allah iman sapa Allah Gusti Allah kowe pengen wae dituduh wae nang wong sing wis disasar Gusti Allah wis nenas sasare wis nakdir wong wis sasar aku didaya wae apa wae ya ora bakal ya kanthi Nabi ora iso Islam Abu Jahal ora iso Islam pamane dhewe Abu Thalib kula jenengan ora iso Islam sapa wae iso ning nyampeake wa man kaisabane wong iku yudlil lamun nasarake sapa Allah Gusti Allah walan tajida mongko ora bakal musira kabeh lawan iman sabilan dalane pitutuh wong kang wis dijaga sesat sasar Gusti Allah iku arep dalil ana nganggo sewu kitab ditutur ana sewu kiai monggo ora bakal oleh ditutur mergo wis dinas sasar Gusti Allah cuman sing pirsa wong wis sasar utawa lurus kafir utawa ora akhire iku Gusti Allah mula jenengan tetap ditugasno aja-aja kesenang dinyasile sing gawe wong iman ta ora wong iki oleh hidayah apa sasar tetep Gusti Allah
kula jenengan kula terjudukasno nentukan hasil kula ben ora nelongso nalika nuturi ora dituku ngajak apik ora dituku sing nuduhke Gusti Allah. Kula sedaya diberi mugi manfaat barokah bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Amin. Subhanallah wa bihamdihi wa adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Bismillah ma syaa Allah la yasrifu khairan illa Allah. Bismillah ma syaa Allah la yasrifu su'a illa Allah. Bismillah ma syaa Allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma syaa Allah la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Latif ya Khabir ya Sami ya Alim ya Mu'min ya Muhaymin ya Salam ya Dzal Jalali wal Ikram ya Aziz ya Jabbar ya Wahhab ya Qahhar ya Latif ya Karim ya Alim ya Halim ya Qawi ya Matin ya Rahim ya Waqi ya Rasul Majid fa'al lima yatahadahan ya Allah ya Allah. Asyhadu an la ilaha illa anta ya Allah wa ta'ala fi majlisina hadza dzaka illa wa fatahu la illa wa jalla wa ta'ala ولا مريض إلا شفيته ولا ضار إلا أتيته ولا عيوب إلا سترته ولا حاجة إلا قضيت لنا وأتي الدنيا والآخرة إلا أبدا يا الله. اللهم أفتح بيننا بين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم اجعل هذا المجلس مجلسا مباركا نافعا مرضيا ظاهرا الدنيا والآخرة واجعل حاضرنا في هذا المجلس ممن يستحق رحمتك ومغفرتك يا الله يا رب العالمين. اللهم اجعلنا وأولادنا وتلاميذنا وذريتنا من العلم والخير والتقوى والاستقامة ولا تجعلنا من الشر والضرر والظلم والفتن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.